Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du, waqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina taqwa haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kita lanjutkan kaji kita hadis Riyadhis Shalihin. Hadis nomor 188. Al-Khamis utawi hadis nomor 5. Khamis dadi Kamis. Dadi Kamis. An Ummil Mukminin, saking ibe wong iman yaiku Ummi Salamah. Ummi Salamah yaiku Hindun binti Abi Umayyah. Hindun binti Abi Umayyah. Hudzaifah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu stune Nabi ku kala ngendika sapa Nabi. Jadi Ummi Salamah salah satu daripada ibuke wong iman, garwane Nabi. Nerangno hadis anahu stune kelakuan yustakmal dikerjaake alaikum alaisra kabeh umara ngerti umara itu pemimpin tentang urusan negara jenenge umara. Tunggali ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Jadi umara itu pengurus sing ngurusi tentang negara. Fatarifuna mongko weruh sira kabeh wa tungkiruna lan ngungkiri sira kabeh. Sampeyan kenal nanggane umara iku mang, tapi sampeyan gak seneng karo kelakuane, gak seneng karo ucapane. Lha apa janjine kate berkoruptor sampai tutul di sampai Antartika. Kenyataane koruptor pirang-pirang ya gak ana sing dicekel. Ngomongi jare wis akeh sing pesen motor SMK, tapi wujude gak ana. Sampeyan kenal sampeyan ru, tapi sampeyan mengingkari. Paman donti mang bener. Paman mangko sapane wong kariha gedhing sapa wong faqat bari'a. Teman-teman, bari'a iku cuci tangan. Dadi nek ana pimpinan model ngono terus sampean mengingkari, gak setuju, ati gak cocok. Mbok iku bupati, mbok iku gubernur, mbok iku camat, mbok iku ketua OSIS, ketua Hisfa. Apa doae kan umar iku ya masih Hisfa. Ati sampean gak cocok mergo kelakuane gak cocok karo omongane. Faman kariha faqad bari'a, sapa wong sing
keting berarti awake wis bersih dari keterlibatan umarok sing model ngono iku mau. Waman lan sapane wa angkara mengingkari faqad salimat mongko teman-teman selamat. Nah ana pimpinan model ngono terus sampean gak seneng mengingkari sampean wis selamat gak katut golongane wong sing model. Walakin tapi ne man utai sapane wong radhiya kan ridho sapa wong wa tabalan mandut berarti dhek iku termasuk golongane wong iku mau. Lan istilahnya ana tau krungu istilah Joko mania. Jadi wis saking senenge ngomong apa ae dipeloki kuwi lho. Tau krungu ngene istilahnya. Masih nang neraka tak peloki. Jadi saking ngomong wis istilahnya mania iku wis gak mikir kaya gendeng wis. Gendengi. Berarti dia ya ikut termasuk golongane wong sing maksiat. Tapi nek ati sampean mengingkari gak cocok aku model ngene iki. Qalu jasama ya Rasulullah Allah nuqatiluhum napa ta ora nuqatiluhum merangi kula ing akeh. Ya Nabi, lha enten model pimpinan model ngene apa kula kudeta. Lek cara negara kudeta. Lek cara ping organisasi diapakno? Napa ta kula merangi wong akeh niku wau? Kala Nabi laojo ma'aqamu selagine netepi sewake fikum dalem sira kabeh as-shalata ing salat ojo pokoke sik tetep nglakoni salat. Dadi masih ya pimpinan iku mang menyimpang ati zaman gak cocok. Nek selagine sik salat beserta kalian aja di perangi. Lane ya gak gampang dadi pimpinan iku tanggung jawab berat, tanggung jawab ke dunia akhirat. Di dunia ya kudu pertanggungjawaban. Ya saya akhir tahun lah anak apa LPG. Apa LPG itu? Laporan pertanggungjawaban. Aku selama mimpin ISPA setahun iki hasilnya dilaporno. Selama jadi presiden piro 5 tahun iki pelaporane ada pertanggungjawaban. Nek gak diterima karo DPR ya wis gak iso nyalon maneh. Jadi gak oleh diperangi selagine sik nglakoni salat. Mulane nasihat iku ya perlu. Ya dinasihati. Nek nasihati ku gak ning ngarepe wong. Parani nang omahe cak salaman mertamu sing apik. Ngeten lho Pak, sampean dadi presiden iki medine ngeten. Kadang-kadang kan ana wong sing modele cara kasar. Ya. Sampeyan tak nasihati ya, iki secara kasar. Tapi aja ngamuk. Lah dilala presiden iku paham karo ayat Allah diwacana surat Toha. Terus surat Toha. Surat nomor 20. Idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Surat Toha 43 44. Dadi sapa jenenge iku?
Nabi Musa beserta siapa? Siapa rewangi? Musa karo? Lho. Sing diutus nang ngene Firaun iku lho sapa? Harun. Muni Harun sik suwi direk. Harun. Wis memori error tenan ta iki. Nabi Musa karo Harun diperintah karo Allah, "Idhaba ila Fir'aun, budana Fir'aun." Fakula lahu kaulan layinan ngomong sing apik. Fakula ngomong sira karo lahu maring Fir'aun kaulan layinan. Ucapan sing layin. Layin iku lemah lembut. La ya tadzakaru au yahsa menawa gelem eling utawa wedi. Dadi ana wong moro teko-teko, aku kate nasihat sampean tapi kasar. Sik. Sampean iku Musa apa Harun? Nabi Musa karo Harun iku diperintah nanggone Firaun kaulan layinan, ucapan sing lembut. Lagi ki ngungkuli Firaun ta, kok sampean kate kasar nang aku. Jadi karo Firaun Nabi Musa dikongkon sing layinan dengan kalimat sing lemah lembut. Lah sampean lho duduk Musa, duduk Harun, aku duduk Firaun, kok sampean kate apa nasihat secara kasar. Jadi nek nasihat nang presiden nang ngene ya diparani sing apik, dicak omong sing apik secara sembunyi-sembunyi, aja dibodono wong akeh. Jadi yang ngono nek anjane niat nasihat, lek kejaba lek wong demo ya wis diumbar eleke anu iku. Amartine diparani dijak omong-omongan sing penak dari hati ke hati. Ngene lho Pak, anu Pak, ngene sing jelas. Ora ada sindir-sindiran. Terus rawahu riwayatake hadis sahih Muslim. Manahu manane hadis man sapane wong kariha geding bi qalbi kelawan atine. Dadi nek ro presiden, ro gubernur, ro bupati atine gak seneng karo tingkahe polahe pimpinan. La walam yastati ora mampu sapa wong ingkaron mengingkari biatin kelawan tangan, walalan ora mampu lisanin kelawan lisan, gak iso berbuat dengan tangannya, tidak mampu berbuat dengan apa lisannya. Faqad bari'a, mongko teman-teman cuci tangan. Dadi lek gak iso negur pimpinan tapi atine wi gak cocok ngono lho. Kok ngene sih modele? Gak iso ngomong, gak iso ngerubah dengan tangan. Faqad bari'a, mongko teman-teman bari'a cuci tangan, gak termasuk golongane wong sing model ngono iku. Minal ismi saking dosa wa adda ngono ya. Lan apa iki adda iki? Wa man saparo angkar ngingkari sapa wa bi hasabi kelawan faqad salima min hadhil maksiyah. Astagfirullahaladzim.
Dadi sapa sing apa jenenge mang mengingkari mongko teman-teman wis selamat faqad bari aminal ismi wa adan lan piloro wa tafitatan wado fatahu ini ya. Dadi wis jaga bersih. Wa man la sapane wong angkara ngingkari sapa wong bikasabi kelawan ngitung takoti kemampuane wong faqad salima mongko teman-teman selamat min hadil maksiyah saking iki kemaksiatan. Wa man lan sapane wong radhiya kang ridho bi fi'lihim kelawan perbuatane wong akeh wa taba'al man manut sapa wong ing wong akeh faqat bahwa bangka utahe wong iku asi termasuk wong sing maksiat. Jadi kadang-kadang wis kadung ngatok, ngerti istilah ngatok. Ya iku melok. Wis apa jare kono wis masih nang neraka tak beloki. Kadang-kadang ngono iku wis gak apa hati nuranine wis tertutup. Dadi nek selagi kita mengingkari kejahatan sing dilakukan iku mang kita bersih dari kemaksiatan. Sebaliknya nek wong sing ridho kemaksiatan iku mang bahkan melok-melok ndek kono. Berarti dhek wis termasuk wong sing maksiat. Terus as-sadisu utai hadis nomor 6 an umil mukminin saking ibu wong iman yaiku Umil Hakam ibuke Pak Hakam rupane Zainab binti Jahsin radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut dakhala mlebu sapa Nabi alaihi ngatasi Umil Hakam ing ngatasi Zainab fazian ing hale kaget yaqulu ngendika sapa Nabi la ilaha illallah wailul lil a'rab min sarrin qad kataraba futihal yaum min radmi ya'jud wa ma'jud mislah hadihi. Jadi suatu saat Nabi ku nang omahe Zainab binti Jahsin kaget karo ngucap la ilaha illallah wailun utawi cilaka lil a'rab saking wong Arab min syarrin saking elek kadi ketaroba temen wis cedhek apa futiha yaum dibukai dina min radmi Ya'jud saking buntonane Ya'jud wa Ma'jud lan Ma'jud. Ya'jud Ma'jud itu nama satu suku bangsa. Mislu hadi sepadane iki wa khalaqa lan ngolongake ngerti ngolongno. Dadi Nabi gawe kolongan pertemuan antara jempol karo driji. Wa khalaqa lan ngolongake sabi isba'ihi kelawan driji lorone Nabi al-ibham kang jempol walatilan kang taliha nyandingi apa driji ing jempol. Paku tu mongko ucap isin sapa? Umil Hakam Zainab binti
Jaksir ya Rasulullah anuhlikuna ana ta dirusak kita wa fina lan iku dalem kita as-solihuna wong kang soli-soli. Kala ngendika sapa nabi naam iya ida kasura nalikane kasur apa kasur akeh apa khobasu khobais apa maina adika minal khubusi khobas elek. Dadi nalikane kejelekan keburukan merajalela senajan nek kaum kuno ana wong sing salih Allah akan mendatangkan kerusakan. Pirang-pirang bukti. Jadi senajan di kono ana wong sing salih tapi ketika mereka diam melihat kemungkaran ya wis tunggu saja kerusakannya. Mulane idza usidal amru bi ghairi ahlihi fantadiris sa'ah. Jadi ketika suatu urusan diserahkan bukan kepada ahlinya entenono kiamat wis cedek. Jadi nek wong ku dikei amanat padahal bukan ahlinya ya wis iku gambaran wis cedek kiamat. Mulane akhir-akhir zaman iku pirang-pirang wong gak duwe keterampilan apa-apa kok menjabat. Mergo apa? Setoran. Jadi kayak polisi jadi apa? Kodam. Koramil apa nih? Ngisore koramil, kodim. Kodim itu bisa munggah dadi koramil. Kokam. Mergo setarane akeh ngene lho. Lah supaya setarane akeh ya apa? Nggih pungli, pungutan liar. Sajan dhewe gak berhak. Tapi mergo setarane akeh di dadekno ngono iku. Nah, nek wis model ngono iku terjadi, entene ana kiamat wis cedhek. Lah iki yang ngono Nabi ku mlebu nang omahe Zainab ku kaget. La ilaha illallah. Iki wis cedhek iki. Ketika taraba fit apa? Futika yaum min radmi Ya'jud wa Ma'jud. Dadi wis cedhek kiamat. Nah, Ya'jud Ma'jud bolong sakmene dilungkas iki. Mendekati hari kiamat. Akhirnya jarine Zainab. Lah, ya Rasulullah, ana ta kula kita iki dirusak padahal ana wong sing salih. Akeh wong sing salih iya. Idza kasural khobas kemaksiatan merajalela, kejahatan merajalela, terus wong sing salih meneng tok, gak gelem ngomong, gak gelem nyegah. Lane apa? Peruna amar ma'ruf nahi mungkar. Dadi melihat kemungkaran ya ngomong, aja meneng ae. Lah nek awake dhewe ngomong kok kono gak respon, kita sudah bersih dari tanggung jawab, ngono lho. Tapi sebaliknya begitu melihat kemungkaran awake dhewe meneng bahkan melok ndek kono, naudzubillah. Wis katut. Dadi nek wis kerusakan merajalela wong salih meneng ae, tinggal tunggu kerusakannya. Mulane ya wis pirang-pirang kasus pengadilan sing diadili gurung terdakwa sing ngadili malah kena kasus. Ya winginane iku. Ayo hakim kok kena dhuwit 60 miliar. Akhir dibagi-bagi nang nggone jaksa, dibagi-bagi nang nggone. Lah nek wis
hakime wis kotor iso ta memberikan hukuman secara adil. Pirang-pirang kasus sakjane nek hitungane wis pirang tahun deh kono akhirnya diskon. Akhirnya gak sampai sakmono hukumane. Nah untuk bilamin tadi. Lah nek wong sing iso terus meneng ae, bahkan melo nek kono katut wis. Berarti dia ya katut maksiat. Sana takakno? Sama-sama nih. Ngene lho nek satu saat sampean iku menghadapi masyarakat sing model ngono iku. Mbok sampean iku statusé dadi apa? Mbok iku ketua RT, ketua RW, bahkan ketua rumah tangga. Lah nek sampean meneng tak ngomong sampean kok hatut ngono lho. Nah, kepidamin. Baik, sekian kaji kita. Semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua, Rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Aku laka bi nikmatika alayya wa aku bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi say'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq ana sabra sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.